buat abdi. Titah ulun pujangga coba juga anggonira semeti pokoke ulun Bathara Narada sing prapta pokoke Pukulun Kaneka Putra panjenengan tedhak ing Madyapada bakti hamba katur Eyang Narada. iya wis kulun tampa ora liwat puja pangestune kulun enggal sira tampa Sinandhi kinarya jimat hanamung tuwuh raos sing pitaken paduka tedhak ing Madyapada nalikanipun Rangga Lawe muhung mahasing asamun ing panti pangruwat rasa wonten dawuh dhateng Rangga Lawe kita ulun Rangga Lawe apa to sebabe nganti ulun mrepeki marang jeneng kita jalaran dina iki ulun diperintah marang adiku keng supaya njabel nyawa pinaka jangkeping para dewa pinanjut Eyang Pukulun Majapahit kinepung wakul binaya mangap kinemulan mendung ingkang peteng dedet lelemengan bebasan suwung kang tanpa pagut urubes mominak singgo merong kampuh gajah gelar bundan tanpa ratu Rangga Lawe kinalungan ronce ka Senopati ingkang supados madangaken Majapahit kula nyuwun wedal ya kula nyuwun wedal kita ulun Rangga Lawe lamun to jeneng kita isih duweni jejiban kepengin madhangake swasana ing kraton Majapahit teng dina iki digawe geger marang Guru Bisma yo ulun bakal menehi wektu marang jeneng kita lamun to ing mengkone jeneng kita tanding marang Guru Bisma menak jingga ing mengkone jeneng kita bakal entuk kemenangan nanging ing kono mbarengi nyawa ira kajabul pinaka jangkep Rangga Lawe namung sumpah kula kedah dados senopati Kang Mas Rangga Lawe punten menapa Kang Mas panjenengan mapan wonten ing singgaring pamuja kanthi kembang-kembang lasih Kang Mas wonten menapa kawis menapa ingkang damel panjenengan cinta Juwita Ratu Kencana Wungu dawuh marang pun kakak dawuh menapa Kang Mas mangkat yudha ngadani pupuh kinarya Senopati Majapahit ngadepi Guru Bisma minak jingga
Iya. Kathahipun para Senopati Majapahit inggih sami gugur. Samenika panjenengan kakang minangka Senopati ing Majapahit dhateng ngadepi Wara Bisma Miraji. Ratu remot kan Mas. Ana Sinten kemawon inggih tetandhingan kalian Wara Bisma Miraji nggo sami gugur. Sendura menika gugur wonten ing panggen peperangan. Minangka jaruki ujani saka mabelatan saking kasedenipun Miraji. nanging sumpah prasetya ing Majapahit. Pendak Senopati lan Tamtama. Ringtik Tawil Wadika, Mantriwira, Matangmam Atya Bhatya Prabu. Sajarwa Pasamudi saha Tansalalana Ginong Patigina Narendra Cakraning Jagat. Iku wilahaning prasetya. Kenapa kowe gendon-gendoni aku, mertu? Kula kemutan sedaya prasetya panjenengan nalikane panjenengan sumpah. Wonten sak mandhapan gapura wewatekta. Jalika Mas. Kula pinangka garwa panjenengan. Aku ngerti. Kula garwa panjenengan. Aku ngerti, Mertara. Hanya ken mungsuh. Berat Sukertaning Praja memala. Jalaran. Aja nganti ana susuk sajroning daging mungsuh, sajroning slimuting Majapahit. Kenapa kowe ora ngrojoki aku, Mertara? Kang Mas Rungkula. Sebabipun menapa kula awal kula gondhali panjenengan Kang Mas. Apabila lampah menika hanya kalian pasupunan kula ingkang boten sekeca Kang Mas Rungkula. Kowe ngimpi apa? Untuk salebetipun pasupunan kula. Nalikane kula menjureng ronce sesekarang. Kagem panjenengan nalikane panjenengan badhe suwan wonten kersanipun Dwita Ratu Kencana. Kadang wonten muksi gagak Kang Mas. Muksi gagak ageng sanget ingkang nyamber sekar ingkang kula ronce kala wau Kang Mas. Lajeng panjenengan menika dumugi wonten salebetipun Taman Sari. Wujud panjenengan menika ujung kawontenanipun gagak kala wau. Saya dangu, saya tepi. Saya dangu, saya tepi. Ngantos gagak kala wau ical Kang Mas. Nanging Mas Rungkula. Icalipun gagak kala wau. Penyarti kalian icalipun panjenengan. Kula boten kepengin kejalan panjenengan. Sekanti putaran utawi panjenengan Kang Mas Rungkula. Impenmu ora salah. Impenmu ora kleh. Jalaran. Nalikane aku muhung Mahasingasamun meminta marang pebadanging Jawata ana praptane Eyang Pukulun Kaneka Putra. Sabdane Pukulun ngersakake aku munggah ing kayangan Salindra Bawana. Nanging aku semoyo. Sebab aku sih mangku jejab jejibahan ngakoni lan nindakake pagawe. Mbak
sabda pungkasan Eyang Pukulun Narada tumrap Elawe jeneng kita sun keparengake campuh biyada ing palagan Rana Mandala Yuda ngadepi kalawan Murbesma nanging ing kono lawe barengi kalawan pecating nyawamu bakal pangling marang cijiban lan lelabu aku garwa sing ora bakal lali marang anak lan bos nanging luhmu sing tumetes ing Bantala aja nganti dadi sangar nggonku mangkat nanging dadi donga puji kang supaya pepayung bisa miradati nggonku. Wong Sobati, aku ngersake kang suwan. Ing sangati Kiranggalawe kapatah dadi senopati Majapahit. Ngadepi kalawan menak jiro nggone mireng kampuh gajah gelar Bondan Tanporat. Mangkating senopati mbutuhake prajurit kang gamben jalaran. Siji nitih Joli Jempana kaping pindho. Pepayung songsong tunggul naga jimat sarta kekuatan Tuban. Ranggalawe dawuh marang wong Sobati, "He, prajurit wong Sobati. Ingsun ngersakake sira kinarya pengapitku. Kang saka kuwi budhaling kreta Joli Jempana Senopati Majapahit dawuh marang wong Sobati, wong Sobati, bedolan songsong Kiai Tunggul Naga." Duh, Sang Adipati Ranggalawe pepunden kula. Kelajuk pangandikan panjenengan. Kenging menapa panjenengan rak pewalering para nimpuna, para sarjana, para wasis wonten ing Tuban, Sang Adipati Ranggalawe. Bentawah songsong Kiai Tunggul Naga menawi kajabel saking pelangganipun Sang Adipati Tuban badhe brubuh. Tuban ora kelakon brubuh wong Sobati. Aku Maha Senopati Tuban. Yen nganti Tuban kelakon brubuh, Ranggalawe tupes tapis tanpa tilas Sobati. Pandam pengayoman wonten ing Kadipaten Tuban. Kula ngertos handika ugi senopati wonten ing Majapahit. Senopati Majapahit rikala dipun sumpah wonten ngandhape Gabrowil Watikta. Satya Prabu hanyaken mungsuh Giniong Prati dinelan tansah tresna ngiwakaken marang kapribaden, nengenaken marang kewajiban. Nanging Sang Adipati
panjenengan ampun ngorbanaken kawula wonten ing Tuban. Lembar Pararaton. Aku pandam pengayoman. Kecohku pindho drancang sing ora iso dirubah. Sabdaku mung prajurit mangsa pati berdolan song-song Kiai Tunggul. Iki dawuh Senopati. Menawi panjenengan ngersakaken song-song Kiai Tunggul Naga kajabel, mangsa pati namung saged ngestokaken dawuh sekati lan buta. Anakmu ya anakku sing tak tresnani. Aku kepengin dhewe nyawang swasana Tuban ing mengkono. Resik Sang Adipati Ranggalawe wonten kegiatan ingkang boten ketingal. Wangsa pati boten kuwawi. Kowe ngapusi. Kowe ngapusi. Aku ngerti kekuatanmu Wangsa pati. Nanging kena apa nyaduk? Kenapa kowe gondeli? Ojo ngeredet-ngeredeti. Aku ngerti apa sing bakal mati Wangsa pati. Satria. Aja wedi mati. Aja wedi getih. Yen pancen iki kodrat jaman, aja mingko karo sumpahing Satria. Bedolan Kiai Tunggul. Kiai song-song Tunggul Naga badhe kula jabel. Rungokno tembung mundur pamit pun kakana mung satrema penas dadi jodhone pancen abot ninggal dika nate wis kadung tresno becik mertaraga garwaku wong kakang pamit lastra kodrating alam ingkang badhe dumados boten saged
dipun endani Kusumaning Ayu Mertaraga. Manggatipun Sang Senopati Ranggalawe kinanten songsong Kyai Tunggul Naga ateges Tuban badhe brubuh. Brubuhing Tuban ugi barengi pecating nyawane Wangsa Pati. Wonten ing dalem Kasenopaten Tuban Kusumaning Ayu wonten salah sawijining wanita ingkang nembe darbeni sepuh. Kula titip keling kalih panjenengan. Wanita kala wau bojo kula. Benjang yen tapa nang jabang lair wujud jalu. Monggo mangparingi asma menapa kemawon. Monggo kersa panjenengan Kusumaning Ayu Mertaraga nanging yen tapa nang jabang lair wujud pawesti mangparingi tetenger Sri Huning. Papan panggonane Rama nalikane mahasing asambung. Minta ngersani Hyang Widi. Ki napa sih namu teko ning papan kene, nggih? Nuwun sewu, Ibu. Ngantos sekati sumusul wonten mriki, jalaran sekati kapan sangat kalian Kanjeng Rama. Bakal Ji, nanging panjenengan kok piyambakan? Rama wonten pundi, Ibu? Sekati, nggih, Ibu. Ramamu iki ora ning daleman. Lagi wae tetepi pajiban sowan ana Mojopait ana kersane Jwita Ratu. Ora! Yai Sekati. Mas Buntaran. Kanjeng iku goroh, Kyai. Menapa panjenengan? Menika kados mekaten Kang Mas Buntaran. Menapa panjenengan menika goroh kalian Yai Sekati Kanjeng Ibu? Iku goroh perkara apa Buntaran? Kula sampun ngertos. Kok bilih Rama boten sowan wonten ing Mojopait. Malah kapura. Rama dados senopati perang. Mengsah lawan Guru Bisma Minaksingga. Kula sampun mangertosi Kanjeng Ibu. Ora kurang-kurang kuning ibu ngelingi marang Rama. Kasunatane Rama ora gelem mendho. Mergo kabeh ki mau kewajiban Buntaran. Panjenengan boten tresna kalian Rama. Ibu napa panjenengan tumindak goroh ibu? Panjenengan boten tresna kalian Kanjeng Rama. Ibu tresno bawa Rama. Ibu boten tresno. Menawi panjenengan tresna, Boten ibu. kenging menapa panjenengan boten gondheli Rama? Kenging menapa panjenengan boten nyadek lakunipun Kanjeng Rama? Wis godhele marang Ramamu Buntaran Sekati. Boten ibu tresno. Boten ibu boten tresno. Ibu boten tresno. Yai Sekati, Mas Buntaran. bebarengan kelawan aku sumusul Kanjeng Rama. Ayo Yai. Terima
nyuwun para wasis wonten ing Kadipaten Tuban Kanjeng Adipati. Menawi badhe tindakan kepanggih sawer weling ateges paweling. Paweling menika boten paweling ingkang sae nanging paweling ingkang ngala Kanjeng Adipati. Tegese paweling menika panjenengan badhe nempuh bebaya. Aku wis wali marang bebaya. Aku wis wani ngadepi bebaya wong Samati. Senajan rojeh ajur pindho bath. Tak adepan Kanjeng Adipati. Wonten swantenipun peksi gagak. Peksi gagak menika pratandha alam kang bakal dumadi. Pralampitu yen to sak mangke wonten ing rananing Mandala Yuda badhe wonten pangorbanan jalaran. Peksi gagak menika daharanipun daging menungso. Ateges panjenengan dalah kula badhe praloya. Wangsul wonten ing Tuban. Wong Samati. Yen ana kidung nyet mau pinetah ing Bantala. Kae dudu wong Samati. Anging Ranggalawe Tuban. Cina. Senopati. Aku Senopati Mojopahit Ranggalawe, kowe Senopati Blambangan Murbes Mominaksi. Paman Ranggalawe man. Dika sampun kula anggep minangka pepunggen kula nggih tiyang sepuh kula. Tuwuh kandha pitaken saut penting manah kula man. Dupi panjenengan mapakaken barisan saking Kadipaten Blambangan. Kanthi ketinggal pasuryan panjenengan abang berantang saha talingan ingkang jepapan. Batandhakaken menika panjenengan nembe kemawon duka yayah sini. Umbaran paman. Aja tenggiling api mati ngutuk ngapi lamur. Ketok kowe lugu becik. Nanging sak tenane paman ngerti. Palagan perang Blambangan lan Mojopahit. Kowe wis ngorbanake pamanmu Sindura. Kowe wis nguntapake minak kuncar kakangmu lan mateni garwane. Aku ngerti, Paman Ranggalawe. Karepmu apa, Mbak? Tenanipun ingkang jalari. Ngantos dumados perang Blambangan lan Mojopahit. Menika sanes kula nggih, Mbak. Awit nalika semanten Sang Prabu Bromadunjung Suwati nate ngawontenaken sayembara. Ya. Nalika Mojopahit dipun gegeraken Kebu Marcrewet. Iya. Marcrewet. Iya. Nggih. Mongko nalika semanten Punggawa Praja ing Mojopahit boten wonten ingkang saged talit ngendharat agengipun medhai.
lajeng ngawontenaken sayembara. Ya, dhateng sinten ingkang saged mejahi Kebo Matrewet? Ya, menika badhe dipun ganjar. Ganjaranipun wonten kalih man. Bumi Ngranti kalian badhe dipun jaupaken kalian Suba Siti. Ya, nyuwun Paman Rangga. Mongko nalika semanten panjenengan ugi pinangka pasukses. Kula ingkang saged mejahi Kebo Matrewet. Ewa semanten sareng negari Majapahit sampun tentrem. Ganjaran kula namung diparingi Bumi Ngranti. Ingkang kalenggan menika dados blumbangan. Nanging kula urung boten siyos kadhawuhaken kalian Suba Siti nggih Senana Luntu. Kencana wungu lho Rae. Umbaran urip kuwi mau bareng kalakuan owah ginsiring kahanan. Watu kang dipatokake dening kaum tani kae mujudake wates ing lemah. Tanpa beda kalan pustaka angger-anggering negara kang momot sakabeng pranatan lan paugeran. Janji iki diaturake Prabu Brahmatunjung nalika isih sugeng lan isih dadi ratu ing Majapahit. Ngaten nggih. Brahmatunjung saiki semurut ing kasedan Jati Kondur ing tepet suci. Ratu Majapahit saiki Dyah Suba Siti Kencana ateges tatanan wis beda. Kejaba saka kuwi menungsa kudu percaya marang Pesti, Pati lan jodoh. Yen pancen kowe ora jodhone Kencana kena apa kowe nggugat jagat? Kenapa kowe merangi kanca-kancamu? Apa kowe ora ngerti marang samsaraning uripmu kang saka kuwi? Mbaran Nyung pripun? kowe percaya marang pun paman? Yen paman tok anggap gantine wong atumamu, balekno prajuritmu ing Blambangan, undurno lerenono nggonmu perang iki mah. Kula purun wangsul ing Kadipaten Blambangan man. Ya, Nanging yen kula sampun saged kelapan boyongi Dyah Suba Siti. saumpama ora karo Kencana kuwi, Kula entengaken alung pejah kukejar. luwung kowe mati. Irungi. Yen ora Yuk Paman Rangga. Boten kirang-kirang akhir kula ngajeni dhateng nika. Ewa semanten panjenengan mentala dak siya dhateng. keparat kurang sugih kendel bondo Raden Nono Brontorema tanding Ingkang kata
menapa? Ageman panjenengan kala dawah ing Bathara. Wangsul tunggal. Kula dadi watu. Besok yen ana rejaning jaman katlau watu kula. Sekali Romo, sekali. Menika agemanipun Kanjeng Rama iku. Oh, jadi malu. Dawuh kula lho Rai. Cilaka banget. Cilaka pripun? Aman lho, gawe aku. Ageman panjenengan sumping dawah ing Bathara. Mugi pusaka panjenengan Kanjeng Adipati. Keris dawah ing Bathara. Keris dados watu Kanjeng Adipati. Sumping ya dadi watu. Kinarya pepeling papan kono besok yen ana rejaning jaman katral pandan simping. Ing kono wates kae katlao watu kula. Isin yen aku dadi satriya muji ring ngayuda nyawaku kinaya tumbal Menawi Kanjeng Rama dibela. Iku sakane Romo. Saiki wis urip kaya Dawuh kula lho Rai. Ampun Gusti Senen Kemis. Nggih sami mung jenengan ngajak bayan kok. Ora-orane yen aku bisa oleh kamenangan tanding lawan Paman Ronggo. Coba tawane. Nggih. Paman Ronggo luwih maksud Buddha. Iki diayomi dituwah ing Kadipaten Kuningan. Lajeng panjenengan Samsung asih. tunggul naga. Ajre wedi ngoten. Kaya ngono apa aku kudu pasrah ora. Ya ampun, no ampun, nek jenengan pasrah mboten sios jauh. Angkit to. Panjenengan ugi gadahi pusaka ingkang angkul lho. Monggo katuranipun. Kudu Sanes.
nggadhahi panah Naracabala. Oh kita tilarane Adipati saking Bali Dewagung Walikrama diparingke jenengan lumantar jarum muka. Lho betulan Panah Naracabala. nggih. Panah siji yen dilepaske saka Gandriwa bisa dadi seni. Katiasanipun ngedap-ngedapi. Yen ngono pundhut kene. Nggih. Iki monggo. Samsak tunggal loko bakatan lepasi maring Nggih. Ngaten-ngaten serae. Tinggal depan aku. Tutup beteng. Loh, apa saya awas? Sok-sok tunggal aku kobar. Sok-sok tunggal aku kobar. Bentulah wonten ing Tuban. Kobar Sang Senopati. Sok-sok tunggal naga kobar. Awas, awas, awas. Tambanono tatumu. Bali ing Pandi Soto. Sang Senopati Ronggolawe. Kula iki prajurit Majapahit. Aku Senopati. Rikala kula disumpah, kula nggih kedah saged ngramaken Majapahit. Aku Senopati Dawa. Kula Majapahit. Bali Kula prajurit. prajurit. Bali. Sumingir.
Jauh kula lurae. Panjenengan tasih gesang. Nah, monggo monggo monggo. Kula lurae. Aku mongko wis katingkes kelawan paman Rangga luwi. Joko rumangsaku aku wis dipateni yo. Boten, jenengan tasih selamat. Coba kayun pundhutke gadahku yo yo. Nggih. Alat lurae. Aduh, Yo kepiye yo? kula pundhut alat mangke rene. Angel. Aduh, Dumok sembah yo. nyoba malih Yo nge. ngangelno uang. Nah, nggih, Bun. Yo coba rene yo. Paman Rangga luwi kok kendel kok meneng yo yo. Yo paman. Paman Rangga luwi. Paman! Panjenengan sampun sedo nggih, Pak. Paman Rangga luwi, Man. Kula taksih betahaken pangguwentah panjenengan. Yudayut Jawuh. coba paman Rangga luwi. Wis kasenggal mayang dening koyo. Nggih, kalau wau wonten wanita ayu-ayu kok. Coba sawangi. Pripun? Ana buntulane paman Rangga luwi. Nggih. Ana cahya keng mantel sak cakraning panjenengan. Nggih niku napa niku? Kuwi jenenge wahyuning kedaton yo. Wahyu kedaton. Kula bakal ndak sampurnakake paman Rangga luwi. Coba kae bakal ndak lebut buntulane. Nggih, semoga. Yudayut Jawuh. kanggo buang tilas. Nggih. Ojo nganti kula warga itu ngerti yen sedaning paman Rangga luwe karo nak. Leres. Ayo padha bali ning Monggo dalan. kok jerekaken. Rangga!